Oke, masih bersama Reni Music Entertainment. Saben wayah wengi mikirno isi ati, opo tenan tresno iki dadi siji. Mantep anggonku mikir rono siti kuati, cerita iki bakal pitaruti. Yakin yakin oh yakin aku tenanan, sumpah ini janji ilangune wis tenan. Kurang-kurangnya kurangku sampurane cintanan ini. Resi
sudah berlalu untuk Anda semuanya.